aja ninggal aku trimo bonceng maksudnya tembangnya iki mau apal ora mbok modar nek apal kok iso akon ngene aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal jarene bebarengan bareng weruh lambe abang terus kegiwang pro liyane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece kawele tembe mburine nonona apal ora ora aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal jarene bebarengan bareng weruh lambe abang terus kegiwang roliyane mbok aja ngece lamun ngece kawele tembe burine nanane sok meneh nek nembang kuwi kudu iso cakepane ndak ngisen-isenke jajari truk jajari aming ra iso nembange kok nangis lara-lara aku suarane gareng landhep nembang kok ora iso cakepane iki ngisen-isenke mundur ora kowe iya arep ajar aku ya iki mau wae ya diwiti ya aku nek karo adi sing gelem sinau iki seneng aja ninggal ora lho kok iki nirokno jare arep ajar kowe iki nirokno wis mulai to wis wah jan seneng tenan aku iso ajar iki yo ambil suara dhisik kaya nek wong ngajar kur kae medhu sithik munggah aja ninggal medhu sithik aja ninggal nah rasa oh iya aja ninggal aku trimo bonceng sing kena sini aku trimo sing arep yo aja ninggal aku trimo bonceng kemunggahan kemunggahan aku trimo bonceng wiwit budal jarene keduren jarene kemden jarene bebarengan ngan
kuwi semono kuwi. Ngan barang-barang. Nah, lambe abang terus kegiwang terus bang. Rasa nggo gregel sikik ta. Angel ya. Terus kegiwang. Broliyane bojone cece lamun ngece ditiroke kok mung cace-cace ora lamun ngece kawula tembe mburin dimatke iki dirungokke sing permane ya kaya apa bismillah gek wis arep rungokke aja ninggal aku trimo bonceng bibit wiwit budal jarene bebarengan Sek. Oh iya. Krungu ora? Krungu. Klambi abang. Terus jengkang kegiwang. Liyane. Bojone cek lamun ora cetha lamun cek kaweleh tembe mburine terus entek di balungan ning keras ngece yo coba Petruk kon ning mburiku aja Petruk ki kancaku kok werene Truk wis nembang ora iso tak gogohi mripatmu kowe anu batune entek lambe kok nganggo batu ora weh aku ki uripe nganggo cas-casan nih padahal aku ki nek ora dicas ki tenan asli marahi anu sok pikir aku ki sok ora iso cesplek ora iso nembang kok pamer sok nek akon ki sing iso ora anggepe kaya anggere ana gamelan donggungae apik ya Semari ya. Wong tua ora tatanan. Ndas disembah anak bojo tutuki sak penake dhewe. Penyakit. Ayo. Bapak iki wis bentuke elek kaya Vespa nek mlaku sak penake dhewe. Gelopak dunake kaya Vespa. Sopo? Petruk. Nek ndangak kaya ngono persis banyak to rek ayo. Gelopak dunake kaya banyak. Sopo? Kadang ro Petruk. Persis banyak nek arep nyosor kae ya, Truk. Heeh.
Gelonyak dunake Semar. Laru. Ngopo? Kowe lah meso pener kupinge iki. Tak kandhani. Heeh, kowe Pak, kowe tak kandhani Pak. Doro. Sapa? Ayo lali. Tilak isik catetane ora. Lakon rung apal kok gleleng. Bareng muni Ndara lali ora. Ndara Janaka. Rawuh ning kasatriyan Tanjung Anom. Apa ya, Pak? Mbah. Kepengin ketemu karo putrane Ndara Abim Nyamnyu. Terus ngopo? Ora ngerti. Dadi sepo apa kersane ndaramu Janaka rawuh ning Tanjung Anom kok kadingaren. Yo, ayo. Nganggo gendeng apa? Sing penak wae. Pangkur. Moh kesuwen. Bubare jam 2:30 pangkur kowe isih ndawah barang. Mongko ndawah ki sok lara barang nek ora bener. Ayo sing penak wae Gong wis kek buka celuk.